Dek. Minta anu ya. Sini. Aku kok. Iya, diperiksa enggak disuntik. Duduk aja. Duduk. Usia berapa? 4 tahun. Batuke bikin kok. Sini agak sini. Tidur tuh enak. Enggak Enak mau. orang loh, Jan. Panas nggih. Nggih. Jam pinten mulane panas? Dipingin. Niki nggih pun 3 dinten tapi pun anu sirap ngoten lho nggih niku. 3 dinten. Nggih. Watuke nggih. Watuk nggih. Pasek bentar-bentar mawon. Mboten. Jane nggih mboten. Pun mboten bentar. Dan tapi niku Pak enjing wau lho kok anu ngeten iki semelet ngeten iki ngeten lho. Sik panas nggih. Nggih. Niki anu paracetamol niku. Sirup niku lho. Niku tok. Nggih. Paracetamol. Utang lho mboten. Mboten. Watuke Nggih, watuke niku lho. Pilek irunge beler mawon. Ah, Mbak. Coba ah. Mana apa? Nah. Nah. Melet. Nah, ngelet. Ngelet. Tik dawa to. Nah, ngono. Watuk. Nggih. Orang gede wae sik loro loro pusing. Boten. Cuma lha apa? Dodone niku lho lek batuk-batuk niku. Oh, dodone sakit. Sakit. Panasnya 363. Oh, batuke sing kuat. Nggih, namung batuke ngoten. Nggih. Sudah, sana ya. Dikasih obat. Puyer nggih. Nimbang. Pandai minum obat. Niki diparingi air minum nggih atas batuk. 1,5 sendok makan nggih. Tidak makan itu. Pakat sendok obat. Niki 10 ke atas nggih. Jadi sebentar begitu. Nek pamit dulu bentar ngoten diminum malih. Sampai habis ya. Sembuh batuke. Kok lek nikine ping 3 terus mungkin lek pun mboten bentar nikine saged ping kalis. Itu 60 niku sirupe tahan 1 minggu mawon. Sing sirup sing besar nggih lek 1 minggu kok nggak habis. Ini tetasnya dihabiske sampai habis tapi jangan digang-gang maksudnya diminum terus sampai habis. Asmane sinten? Caca. Daleme RT pinten Bu? RT kok lali. Din, ngene dhewe RT pira? RT pira? Ngene dhewe lho. RT 3 RW kali. 60 nggih. Muingkil patuke. Nggih. Nggih purun, mboten purun iki meneng ngoten niku masih Oh, istirahat dulu ya, Dek ya. Sik bubuk sik. Namane ibu? Ibune namine anu Tia. Lomba. Tia. Nggih. Tia ya. Aprilia. Kok Lia, Aprilia. Ayah Ayahe Eko. Bapake kerja teng Surabaya kali Mbak. Oh, nggih.
Lek ne wangsul, dinten-dinten Sakulan pindah. pindah. Oh, nggih. Nggih. Nggih, enggak salah nggih. Minumnya sing kathah, air putih hangat. Nggih. Air sing kathah. Nggih. Mangse ya,